Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ba'd. Bersama fadilah para alim, para ulama, para kiai, para ustaz, kepada jamaah atau masyarakat seluruh jenis muslim agar masjid dihadirin hadirat rahimahullah. Awalan alhamdulillah buat kesempatan kali ini kau belum panjangkan dan sedikit terakhir saya Gusti Allah belum panjangkan dan sedikit baik Allah Subhanahu wa taala rahmat nikmat hidayah sehingga pada kesempatan menikah kita sedang hadir pada majelis Thalathul Ilmi dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma amin. Kami kalian sholawat salam kita terkatul kepada Rasulullah juga kita Abdullah Nabi akhir zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sampun baik bimbingan kepada kita sedaya sehingga kalian bimbingan kepada Nabi kula panjenengan saged gadahaken bainal haq wal batil. Bismillah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa hasil maqasid jamil hadirin fi hadzal majlis al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib kullati turja atuhu li kulli yawli minal awali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa birlana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa birlana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana wa birlana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin balil ala muslimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin balil ala muslimin ya arhamar rahimin rahimin ya arhamar rahimin balil muslimin. Al-Fatihah. Satripun dipunlanjutaken kaos monggo saran-saran kaos surat Al-Fatihah dipuntujuaken dumateng ahli kutubipun Al-Hadis ugi ahli kutub kula panjenengan sami ingkang sampun sumaring mugi-mugi estu-estu pilarang magfirah saking Allah Subhanahu wa taala dipun mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Iku sayani
suci ku al-adan wal iqamatu lan nomor loro iqamah alias qomat. Allahumma sholli ala Muhammad. Salim alaihi. Para rawuh rahimakumullah, ada sunnah sebelum kula jenengan sami melaksanakan sholat. Ketika masuk waktu sholat maka disunahkan untuk adzan. Nomor kali sebelum sholat disunahkan untuk iqamah alias apa? Qomat. Qomat. Lho Gus, ujian itu pripun? Ujian itu enten dasare. Kanjeng Nabi itu mendikarakan bahwa waktu antawis adzan kali qomat, ketika kita buat untuk berdoa maka doa kita mustajabah. Paham ya? Adzan kados napa? Qomat. Qomat. Niku waktu mustajabah untuk berdoa. Niki pinter-pintere ulama zaman biyen. Timbangane nggih mboten ndonga ditamel ujian. Lah sakniki kan sing salah kaprah niku kaya sing ujian iku sing bagian nyekel nikmat. Liyane meneng. Halo. Nggih. Ati sing dungane mati sing oleh ganjaran sing nyekel nik. Liyane Nang jane mboten ngoten, masih gak nyekel itu yo melok piro? Piro. Ternyata kenyataannya kan boten. Sing nyekel ujian liyane tolak. Boleh imam rada suwe ambek dandan. Suwe rek memang kata kok. Gak melok muni, eman ngono lho. Lah ulama-ulama zaman sini niku damel ujian, damel ngisi. Sebab nopo antara adzan kali qomat iki doa mustajabah. Mula jangan bener yang ujian jangan ngiroaken ngoten lho Bu, Pak. Pun mendel mawon. Nek jenengan mendel mawon sing ngukuk donga iki ya sing nyetul-nyetul sampean ngaplo. Nah oleh apa? Paham nggih? Mulai ten nggih sak teruse jenengan nek yang ujian jenengan ngiroake. Kados tiyang jam lawas iki lho. Sak masjid ya muni-muni akeh ujian iki. Nggih ta mboten? Sampai sholat bener-bener ujian ya ujian sedok. Akhir-akhir ini kan boten. Sing ujian kaya terwakili oleh sing bagian nyekel liyane mung mendel mawon wonten eman. Artinya ujian sedaya nderek muni walaupun angger kepireng kupinge ya paham nggih. Salim alaihi. Niki nanti kula aturaken. Nek enten tiyang istiqomah salat jamaah lajeng boten nemu jamaah. Umpamane jenengan sampun istiqomah jamaah. Satu tempo keri nang masjid gak umani, nang musala gak umani, golek ewang jamaah mboten umani. Jenengan posisi sing kados mekaten iki disunahkan tetep adzan kali qomat. Diaturaken nek jenengan tetep adzan kali qomat maka Allah mengutus dua malaikat. Dados makmum jenengan. Jenengan walak dolin malaikat muni amin. Jenengan donga malaikat derek nami. Dengan syarat jenengan pun istiqomah jamaah. Apunten, mula sering matur, sholat sendirian itu sebetulnya adalah darurat, keterpaksaan, mboten kulino. Halo, kenyataan kita lagi sembahyang ijen terpaksa nopo kulino. Halo, kita lagi lho, nek sholat piyambak kepepet terpaksa nopo kulino. Kulino nggih. Sejatose sembahyang ijen iku mboten kulino. Nanging mergo kepepet golek jamaah gak nemu, di omah bojone wis sholat, duwe anak-anake wis sholat, sehingga terpaksa sholat sendiri. Asline iku ngoten.
sembahyang ijen itu mergo kepepet terpaksa sehingga sholat sendiri lihat mergo golek jamaah sampun boten nemu. Tapi kita kan boten sholat ijen itu mergo ajene wis kulino alias terbiasa. Gila bener? Ada pun kados kaya diubah. Oh oleh sembahyang ijen nanging nopo kepepet terpaksa mergo golek jamaah mpun boten menang. Paham nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Diadzan terus qomat niku hukume berarti napa sunnah. Bapak tentu kuliah utawi sunai ing dalem sakwise manjing biya ing dalem sholat iku saean yo loro suwiji atas sahut tasahut al-awal kang awal wal kunulan doa kunut fi subhi ing dalem sholat subuh wa fil fitri lan ing dalem sholat witir fin nisfi tetep ing dalem separuh asani kang kaping pindho min sahri Ramadana kang tetep saking bulan Ramadan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian ketika kita sholat Allahu Akbar, di antara sunahnya niku tasawuf awal. Tasawuf awal itu tahiyat awal. Paham ya? Nek tahiyat akhir rukun, tasawuf awal sunnah. Tapi walaupun sunnah makin jenengan lali gak tasawuf awal maka sunnah sujud sahwi. Paham ya? Tasawuf itu tahiyat itu lho. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul sing keterangan kepungkur tasdidnya itu harus terbaca. Mergo tasdid daripada tahiyat itu adalah rukun. Nek tasdidnya gak kewaca sembahyang gak sah, mergo menghilangkan rukun. Hati-hati jenengan. Kalau tahiyat itu boleh gopo-gopo, tasdidnya kudu diwaca. Kalau tasdidnya sing at-tahiyatul mubarakatus tasdidnya sholawatus thayyibatulillah. Sampeyan ngerti niku. Tasdidhe tahiyat boten langsung boten diwaos, kudu diwaca. Ati kula sembahyang niku asline nek ditolong iki boten diakeh lho, Pak. Nek uang der boten mawon nggih gampang. Nggih lho, Mboten? Cobi satu tempo jenengan maos sholatan niku lho sing ngeten doa-doa sholat. Terus sampeyan teliti. Oh, tahiyate kenceng kene jul-julan at-tahiyatul mubarakatus sholawatut kudu tasdid diwaca. Nek dientengaken at-tahiyatul mubarakatus sholawatut boleh gawe tasdidhe. Iki mboten usah sholat jenengan. Soalnya perlu menghilangkan tasdid. Lho sholat itu manis monten lho. Tapi jenengan menghilangkan tasdid tahiyat mawon sholatnya mboten sah. Mergo tahiyat itu minangka rukun, terutama tahiyat akhir. Paham nggih? Allahumma shalli ala Muhammad. Lah tahiyat awal sunnah. Tapi nek lali sunnah sujud sahwi. Allahumma shalli ala Muhammad. Lajeng kunut subuh. Bagi ingkang kula jenengan berpaham Nahdlatul Ulama niku kunut subuh itu sunnah abad. Nek lali gak kunut subuh jenengan sujud sahwi. Lho Gus, kula lali kunut subuh, lali sujud sahwi. Ya apa ya wis mari. Kunut lali, sujud sahwi lali. Ya wis bapak wis gak kunut gak sujud sahwi, wajib lali kabeh. Terus meneh kunut lali maneh, mben lali maneh. Pertanyaane iku lali tak hafal kunut iki. Ora lali kok gede. Nggih lho mboten? Lha ngapun. Arti jenengan kita kan ngapun NU nggih. Mate nek coba nek kunute nggih. Itu sunnah apa? Jenengan lali gak kunut, jenengan disunahkan sujud sahwi di akhir nomor mantul nomor tahiyat badhe
disunahno sujud sawi. Pirsa sujud sawi? Pirsa? Pirsa nggih? Allahumma sholli ala Muhammad. Lajeng kunut di akhir witir ketika pertengahan Ramadan. Kapunten niki sering kula aturaken, banyak yang salah, banyak yang keliru. Dianggite kunut niku mulai malam 15 pintu. Jenengan maos kitabe. Kena-kena jenengan maos. Wa fil witri fil nisbisani min sahri Ramadan. Kunut witir iku dilakoni separuh akhir Ramadan. Sakulan dibagi loro, 1 sampai 15 niku separuh awal, 16 sampai entek niku separuh akhir. Lah niki disunahno separuh akhir. Nek separuh akhir berarti mulai witir malam pinten? Pinten? 17. 16. Paham ya? Sakulan kebanyakan 30 hari. walaupun ono sing 8 terus tapi mayoritas 30 Hari. dibagi loro, 1 sampai 15 niki separuh awal, 16 sampai 13 niku separuh Akhir. akhir. Lah niki disunahno separuh akhir Ramadan. Berarti nek separuh akhir Ramadan 16 ngantos 13. Berarti sunahe kunut witir niku mulai malam 16 pengumuman. Soale enten Rabu malam 15 iku wis kunut niku gak dalile. Halo. Kalau apa-apa terus nglakoni, yo gak ono anjurane, gak ono kitabe, iku jenenge kitabe karepe. Kunut iku macam kali teman-teman. Sing nomor 1, keterangan tentang kitab itu niku disunahkan mulai awal Ramadan sampai akhir. Sing nomor kali separuh terakhir Ramadan. Kata pilih jenengan. Berarti nek malam 15 wis kunut kuduke ket mulai awal Ramadan wis kunut iku baru bener. Tapi kalau ono imam mulai malam 15 wis kunut itu salah, mergo gak ono anjurane. Paham ya? Berarti jenengan benjing terawih pamane witir iku ket mulai awal sampai akhir kunut terus bener apa? Sing nomor loro pilihane separuh akhir. Nek separuh akhir berarti wiwit mulai malam 16. Paham ya? Nanti jenengan nyebutaken mbok menawi ana sing kunut malam 15 sebab kata anggite 15 nek separuh wis sunah boten wonten aturane. Separuh akhir berarti 16 sampai 13. Berarti mulaine malam 16. Paham ya? Nek jenengan malam 15 wis kunut kuduke ket awal Ramadan Bu kunut. Paham ya? Mohon terusaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Salih balik. Wahai atuha utai piro-piro hayate sholat iku khamsata asyara 15 apane khoslatan dikai. Nek wau sunah apaan, nek boten dilampahi sunah sujud sahwi. Tapi nek sunah haiat umpama gak dilakoni gak ate sujud sahwi. Niku beda nih. Artinya jenengan lali tahiyat awal, lali kunut sujud sahwi. Tapi nek lali niki mangke boten ngangge aturan sujud sahwi. Bedane nggih. Semerat nggih. Nek mau kunut kali tahiyat awal kok ono laline sujud sahwi. Jenengan witir kunut lali sujud sahwi. Tapi nek niki mangke kula terangaken niki sunah tapi gak ngangge sujud sahwi. Walaupun lali tanpa sujud sahwi boten apa? Siji raful yadaini ngangkat tangan ing dalem takbiratul ikhrami ing dalem nalikane takbiratul ihram. Nomor 1 ngangkat tangan. Kula nanti sering ngaturaken
Sunai ngangkat tangan iku jempol niki kenceng daun telinga. Pokokane jempol loro niki kencenge daun telinga. Iki dekno gak apa-apa sakmene gak apa-apa sing penting niki kenceng daun telinga. Niki sunai para tok menggang Pak dikencengno gak apa-apa sing penting jempol niki kencenge daun telinga. Niki sunah. Jenengan nek sing gak oleh apa-apa niku ngeten. Ndukure sirah utawa nisore dada. Wah. Iki gak oleh apa-apa nih. Utawa nisore dada, mek ngene tok. Wah. Cuwingkrang. Walaupun jenengan mboten ngangkat tangan, gak apa-apa. Sampeyan awas keliru. Jenengan iku salat mek Allahu Akbar gak ngangkat tangan sah. Mergo ngangkat tangan iki sunnah hayat, paham ya? Wis gak ngangge sujud cawi gak apa-apa. Gak ngangkat tangan nggih mboten napa? Napa? Pun salah paham, dianggite ngangkat tangan iki rukun mboten. Ngangkat tangan iki sunnah hayat, jenengan gak ngangkat tangan mboten napa-napa, tapi yo gak pantes. Paham ya? Supaya Allahu Akbar tangannya lo gak ngangkat belas. Loh, fakih sah. Paham ya? Pun dikira nek gak ngangkat tangan dosa mboten. Iki sunah hayat. Jenengan gak ngangkat tangan di mboten apa? Tapi nek ngangkat tangan kudu sesuai aturan. Jempol kencenge daun telinga. Paham ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Wa indar ruku'i lan ing dalem nalikane rukuk wa raf'il tani minhu saking rukuk. Terus waya rukuk ngangkat tangan Allahu Akbar rukuk angkat tangan. Sami Allahu liman hamidah. Ngangkat tangannya ini sunnah. Jenengan gak ngangkat tangan gak apa-apa. Mboten sujud sami mboten. Paham ya? Sebab ini namanya sunnah hayat. Beten kaya wau. Nek wau namine sunnah abad yang mana ketika lupa harus dianjurkan sujud sawi. Nek niki mboten ngangge sujud sawi. Wa wada'ul yamin lan nyelehake tangan kanan ala simali ing atase tangan kiwa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tangan tengen didelen ndukure tangan kiwa. Plek. Sunah. Jenengan mboten sendaket gak apa-apa. Sembayang kok mek lemben tok ngene, yo gak atik takbir, gak atik sendaket sah. Sendaket niki sunnah. Tapi nek kepin oleh sunah, tangan tengen ndukure tangan kiwa, gak usah diwalik. Halo. Aku sembayang kecil kok ngene tak ganti ngene wis. Gak oleh apa-apa. Paham ya? Nanti aturannya oleh sunnah niku tangan tengen ndukure tangan kiwa. Allahu Akbar wis. Tangan tengen ndukure tangan. Gak usah diwalik-walik. Aturannya sunnah niku ngeten. Pokok tangan tengen ndukure tangan kiwa. Paham ya? Wa tawajjuh lan dungo tawajjuh kita kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bi bukratan wa asila inni wajhiya lillazi fataras samawati hanifan musliman wa ma inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil la syarika lahu wa bidzalik wa ana minal itu sunnah hayat. Boten maca niku gak apa-apa. Paham ya? Ya ana logare diwaca cek oleh sunnah. Jenengan gak maca niku boten apa? Apa niku boten rukun tapi sunnah hayat. Lali yo gak apa-apa yo gak ada sujud sawi. Wal isti'adzatu lan maca ta'awud. Allahu akbar. A'udzu billahi
Tapi mau dipraktekno mboten apa. Jenengan ijen salat utawa ngimami akeh ta'awud mboten apa-apa. Sunnah kok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita kena ta'awud. Tapi lah boten nomor nggih. Gak nomor. Padahal mboten diwaca, mboten apa? Napa baik jamaah maupun salat sendirian. Membaca ta'awud hukumnya sunnah. Wal jarulan fi maudhihi dalam panggonane jar wal isra lan maca liri fi maudhihi ing dalam panggonane liri jenengan boten usah takon apa sih kok dhuwur digenano engko maghrib 2 rakaat jar 1 rakaat genah wis ora usah bahas niku pokokane wayahe get wayahe genah-genah itu sunah paham nggih berarti Nabi sholatnya nggih ngoten niku nek dhuwur genah. Kok wae genah ya genah wae kek bosan diwalek-walek tambah balik ganjaran. Lho, nek sunah iku berarti sing ditulis dan kanjeng Nabi. Ngoten lho, wae gek yo gek wae genah nggih. Genah ojo diwalak-walik. Wis aku tak gawe sholat rodokane titik. Wae isa sing rakaat pertama tak genane. Wayang rakaat kedua tak bantene iku sampeyan niru Nabi sapa? Kok kanjeng Nabi gak ngono? Nggih lho, Lur. Wis pokokane wae genah-genah wae get-get iku sunah kanjeng Nabi. Paham nggih? Wa ta'minu lan maca amin. Maos amin. Dadi jenengan saged to maos amin iku barengi amine imam. Imam itu kudu amin buat doae. Kok anggere imam terus menengae walaupun lirik tetep maca amin. Makmum iso barengi amine imam. Napa? Nek barengi amine imam niku bareng amine para malaikat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Malaikat yo nderek amin. Amin iki sunnah. Jenengan gak amin gak apa-apa, tapi mosok ngomong amine gak gelem. Nggih lho, Lur. Lali gak maca amin gak usah sujud sawi, paham nggih? Wa qiraati surati lan maca surat ba'dal Fatihati ing dalem sakwise Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Masjid Al-Ikhlas. Masjid Ikhlas. Surat Ikhlas. kayak wingu. Gak apa-apa, boten napa-napa. Dicoba apa imam, kita ke imam. Kayak cocok apa jenenge masjid. Tapi masjid Al-Ikhlas suratnya khusus Ikhlas. Ikhlas sampai buyar mainan. Dikuai imam kulhu. Gak apa-apa ngene sunah, gitu lho. Nah, iki pentinge ngaos, cenger. Tapi sing asale boten pirsa kersane napa? Clear? Perso. Allahumma shalli ala Muhammad. Salam alaikum. Wa takbiratul akbir takbir indal khafdi indal nalikane tumurun wa rokilan tamin. Mudun salat Allahu akbar. Allahu akbar. Mudun ngadeg perpindahan semua membaca takbir ini hukumnya sunnah hayat. Jenengan boten maca-maca ya gak apa-apa. Wis gak ono nyawu apa beler sudah gak apa-apa. Sing penting wau waya takbir muni Allahu akbar kaitan takbiratul ihram niku sing wajib. Nek liyane Sunnah. sunnah. Ati supaya wong gak maca blas. Nek Allahu akbar muni salajengipun gak muni blas. Iku jenenge sembahyang silent. Saya sebut silent ah. Bisu. Tanpa suara. Alias bisu. Tanpa mulut tok. Mulut tok sama tok belas. Ya Allah, ya kamu kalau sunat titik muni Allah. Akbar. Apa abote? Kira betul? Wa qaulu sami Allahu liman hamida Rabbana lakal hamdu. Ini sunah. Sami Allahu liman hamida Rabbana lakal hamdu milkus samawati wa milkul ardi wa milku ma syi'ta min syai'in. Kan mulai sami Allah liman hamida sampai maos niku namine sunah baik. Wa tasbihulan maca tasbih fil ruku ing dalem ruku wa sujudi lan sujud maca tasbih subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal a'la niku sunah jenengan gak maca gak apa-apa. Terus lakukan gak maca. Halo? Ruku pengen tok. Gak maca sah penting kumat Nina bacaan tasbih itu sunnah hayat. Tapi nek gak maca ya terbaca lama sama jemaah gak maca belas. Nek pokok tumak Nina mun bener, gak nek maca Allahu Akbar. Sujud meneng tok. Gak maca belas, gak apa-apa. Sebab tasbih itu sunnah hayat. Menambahi maca tok oleh ganjaran lamun sing kate gak maca, nggih napa mboten? Cuma ini jenengan cek perso bahwa bacaan itu adalah sunnah wa wadul yadaini lan dene tangan loro alal fakhidai ing atase pupu loro fil julusi ing dalem lungguh ya bersutu halim beber sapa wong al yusra ing tangan kang kiwa wa ya kebidulan gegem sapa wong al yumna ing tangan kang kanan illal musabbihata kejaba driji penuduh fa inna mongko satemene driji penuduh iku yusiru isara apa musabbiha biha kelawan yumna wa sallallahu Muhammad dan pas tahiyat iki cek beso. Dadi sing kiwa niku begar. Nggih. Sing tengen megar ngegem kecuali driji petodoni. Niki los ngeten. Sing niki genggem kecuali niki sing mboten digenggem. Sing mboten ngeten. Lho, ngeten. Mboten ngeten golek sunah, Sing kiwa los ngeten. Sing tengen digenggem kecuali drijine. Paham nggih? Nggih. Napa tujuane iki gak digenggem isaro asyhadu alla ilaha illallah pas illallah
mboten enten pangeran kejaba Gusti Allah. Ati munggahe pas illallah. Mboten enten pangeran kejaba Gusti Allah. Ati sing malih sunah niku ngeten. Ati niki kabeh megar, niki digenggam kecuali niki situk sing pancet. Napa kok pancet didamel isaro. Gak usah diganti lho niki lho nggih. Kok sampean ngene. Koncone ngene, koncone sing menang wong ngene sampean ngene. Oleh sembahyang sub kuliah. Kowe gak usah diganti aturan, paham nggih? Walaupun bukan rukun sunnah, tapi nek gak melok sunnah ya boleh gak iso apa? Apa golek napa? Napa aturan gak usah diganti walaupun sunnah. Gus, kula jempol mawon lho Gus, asyhadu alla ilaha illallah. Pokoknya sampean ngene, kok boleh guyon sembahyang iki ya. Wis gak usah diganti, paham nggih? Assalatu wassalamu alaikum. Maksud ya. Bon nggih, sing kiwa megar, sing tengen genggam kecuali napa? Driji betul. Napa kok pancet ngeten didamel isara wekdal asyhadu alla ilaha illallah. Illallah kok dodeno illallah. Iku isara, tidak ada Tuhan kecuali Gusti Allah. Paham nggih? Nanti ku ape genggam niki tok sing mboten pancet untuk isara wayahe tahiyat asyhadu alla ilaha illallah. Mantap nondro ati bawasan tidak ada Tuhan kecuali Allah. Paham nggih? Iki gak oleh ngeten lho nggih, oleh genggam. Mboten angsal kiwae megar. Paham nggih? Kok tahiyat ngene. Iki rusak apa terusan? Utawa megar karo, mboten pareng. Golek sunah. Percuma ya. Ati megar niki genggam dingesituk damel isara wae tahiyat. Paham nggih? Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Diterusaken malih wal iftirasu. Lan lungguh iftiras fi jami'il jalasati ing dalem pira-pira sekabehane lungguh. Watawaruk lan lungguh tawaruk fil jalsati ing dalem lungguh al akhirati kang akhir. Pun ngeten. Ada duduk iftiras, ada duduk tawaruk. Mboten yo napa? Nek lungguh iftiras niku lungguh tahiyat awal. Duduk di antara dua sujud lunggune nggih ngeten iki. Tahiyat awal nggih ngeten iki. Nek tahiyat akhir benten. Kutuk semera bedoi. Mboten pareng tahiyat awal ngeten. Niki kanggo tahiyat akhir walaupun gak dosa, tapi gak sesuai prosedur, paham nggih? Nek tahiyat awal nggih ngeten, tahiyat akhir ngeten. Niki beda. Tahiyat awal namine iftiras, tahiyat akhir namine tawarruk, beda. Tahiyat akhir nggih ngeten, awal nggih ngeten. Duduk di antara dua sujud nggih ngeten. Pokoknya tahiyat akhir ngeten. Paham nggih? Ngeten iki sunnah, kok usah dilali. Gus kula tak tahiyat akhir ambek sila mawon. Lah sampe sembayang sila iku lapo ngono lho. Paham nggih? Wis gak usah dilali. Iki aturane Kanjeng. Walaupun mboten rukun, walaupun sunah, tapi niki melok Kanjeng Nabi. Paham nggih? Sing terakhir wa taslimatu lan uluk salam asaniyatu kang kaping pindho. Nomor loro salam yang kedua. Noleh teng pundi Pak Adi? Noleh pundi ne kedua? Noleh ngiwa Pak Adi nggih idul. Sing nengen noleh tengen iki rukun, noleh kiwa sunah. Jenengan mboten noleh ngiwa. Cara nggak apa-apa wis, kan titik ya. Noleh nengen niki rukun, wajib. Noleh ngiwa sunah. Jenengan salat noleh nengen tok gatik ngiwa gak apa-apa, tapi jenenge gak apa-apa tanggane. Paham nggih? Jenengan salat, Assalamualaikum warahmatullah.
sing didelok pundake. Tutuk burine. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho, nginceng lawa pun. Assalamualaikum warahmatullahi. Mari gate kiwa gak apa-apa. Noleh ngiwa niki hukume sunah. Paham nggih? Noleh tenten wajib rukun, noleh ngiwa sunah. Paham? Mbok menawi enten sing kurang paham monggo tanggap 1 2 penanya nek mboten enten tutup donga. Pripun? Sampun sing gawe Ibu. Sampun nggih. Semoga-moga barokah. Manfaat. Masalah Habibin wa dunia al-akhirah. Semoga siame nunggu pengumuman pemerintah atau kayak ini. Ya, kita dari pemerintah. Walaupun sejarah Muhammad dia mengumum norbo, terus kita menjadi pemerintah mawon. Ya, sampai nggak oleh awal melok pemerintah. Biasa pemerintah kan kacek, buku misi, kan mau tenang. Kok riyoyo melok Muhammadiyah, ya oleh bonus. Itu jenenge karepe dhewe. Nek awal derek Muhammadiyah kali yo kudu melok Muhammadiyah. Awal derek pemerintah akhir kudu derek pemerintah. Paham nggih? Kok ngenteni posoan ngenteni pengumuman mawon gampang ya. Kula donakno siang niku sehat awake. Amin. Sehat duwike. Amin. Sehat iman takwae. Amin. Amin. Soalnya nek sehat awake, duwike gak sehat, traweh tapi cucu. Jane kok gak nyekel duwe. Nggih lho bener. Nggih. Awake lu sehat, duwike gak sehat, traweh lu mencureng ae. Soalnya duwike gak sehat. Sehat awake, sehat duwike, sehat iman takwae. Allahumma amin. Al-Fatihah. Punten kula langsung mundur. Dadi ngapunten kula iki cerita ketat nggih. Bisa kurang 8 menit ya. Di yuga kula niku dikemo niku drop. Sak niki niku kula badhe khotbah mriki niku yuga teng mriku niku drop. Akhire kula putusaken wis gak kemo. Soale golek tombo kok malah karu-karuan. Nggih. Tapi pun wis mboten karu-karuan malah lebih parah daripada yang awal. Akhirnya nyobi beberapa rekomendasi obat-obat mboten jejek, mboten berutang. Akhirnya kalau ini nggak ada jemaah tempel pilihan pengajian subuh minggu kedua, nggak ada suami itu sakit parah, utangin waktu penyakit kok nih. Tapi seminggu itu ten dokter ke rumah sakit 3 kali. Akhirnya angsal petunjuk dugi Ustadz Surabaya ya ditengken tumbas mesin kanan water namanya. Terus berobat nggak beli banyak itu ya lah. Tapi mesinnya awis. Ada 7 juta. Enten kula tumbas sing 35. Ngombe niku soal sing damel pengobatan itu langsung dugi mesin sing jek enten untuke. Niku sing paling mujarab. Nek sing pun mboten enten untuke niku damel kesehatan, mencegah sakit niku sakit. Jadi diombe niku sembuh total. Akhir tiangnya tumbas mesin malih krana ujar sodako air. Tiang niku ben yang sakit diparani, digaweaken ngombe. Parang ngoten disili mesine. Tiangnya tumbas khusus sama sodako. Stroke itu seminggu iso kelakuan. Gagal ginjal biasa itu di darah ngombe niku mboten. Kolesterol, asam aurat, nggih aurat, darah tinggi, diabetes, kanker, semua barang kalian dilantaran mawon, ngoten lho, lantar waras Pak. Hanya banyu putih luar biasa. Niku pun diproses nganggo mesin niku. Namine kangen water. Lah kula niki uga kula tumbasaken ngoten. Jadi ki mangke jamaah kula niku teng griya nuruti kula cara. Saged damel sembarang kali nek dipetek ngeten kecantikan. Sampai niku wis gak usah tuku pedhak orang tas. Nggih Pak. Estu. Nggih. Bu enten malih damel napa namine keroken. Enten petek keroken enten. Estu Pak. Damel ambil sing pewarna digawe
nekum bokongi ono. Arti segala macam penyakit memang mahal, tapi untuk 25 tahun garansinya. Tur malih saged damel sak keluarga. Kok kula niku diparingi terus nanti enten hasil. Alhamdulillah. Kula timbangane disili kula tumbas dhewe. Tapi mboten rega swidak sing 35. Sing juta nggih wonten. Ngoten. Niki kula tedak tular mawon ngoten lho. Nggih. Nang rumah sakit nggih sami mawon, Pak. Riwari ini nggih biaya. Dokter nggih larang, obat nggih harus. Dikalkulasi nggih padha wae asline. Cuma nek niki kena digawe sak keluarga. Sakit apa mawon bisa saged ngoten lho. Lane iki tedak tular mawon menawi jenengan mangke ikhtiar mentok kok mboten enten hasile yen niku wae mas mesine kangen tapi nggih awis ngoten lho. Tapi sing nggo mesin tasik muru niku iku damel pengobatan. Dadi mesin sik muru dilum niku menyehatkan. Kula nyuwun pandonga mugi-mugi barokah niki sedaya lantaran ya sedaya sing paring sehat Gusti Allah. Tapi nek perantarae wong tiyang kami ini kudu ikhtiar. Iya, niki ikhtiar kula niki ngobati yuga bisa keluarga nggih namung media niki. Niki kula tedak kelaraken jenengan ngoten lho. Nah, wis mentok usaha nemu tombo dicobi. Tapi memang begini lagi ngoten nggih. Ngoten kula langsung ngatur langsung kundur. Ngoten nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma jalla Allah fi hadzal masjid al-qalbi wa al-qalbi al-qalbi syafa'atina al-qalbi rahmatina al-qalbi maslahatin al-qalbi maghfiratin wa maj'ala min ibadika al-muttaqin wa ja'ala min ibadika as-sabirin wa ja'ala min ibadika al-faizin wa ja'ala min ibadika as-sabirin wa ja'ala min ibadika al-jannah ya Allah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa hawwin 'alaina fi sakaratil maut wa najatan min al-afa innal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin al-fadal mustafa aidil Rundingan jadwal posisi ini lu Yongko Mariam karo Gus Farid.